Wong tuwek ya kon isah-isah ya ngene iki. Duwe anak siji ya gur blenjet, gawean ya gur dolan moro-moro mulih ya gur modang-madang wareg. Rampung rani saya rampung segini nyapu ya. Woi iki no lele mulai saka dolan kok raimu pucet karo ae butuh pitik aja. Ngoco wae lho, ngoco. Raimu lho sawangan. Loro Pak atiku, Pak. Sakit, Pak. Loro ati mergo apa? Karo pacarku, Pak. Dhewe dolan rong yo, Pak. Sedih aku, Pak. Kuat aku, Pak. Gue iki cemburu lele jenenge. Aku ora cemburu, Pak. Aku gak nek dhek dadi ngene wong liya, Pak. Roitas aku, Pak. Sadis. Lah iya, Pak. Ora ngerteni aku blas, Pak. Loro iki, Pak. Sing sabar lele. Apa perlu tak letus ning balon hijau, Pak? Biar dia tahu kalau hatiku sangat kacau. Cukup aku rasakan ini, sakit sekali, sakit sekali. Tak usah kau tanyakan. Wes rasa galung nek tak kandhani yo nek golek pacar iki. Enek papat syaratnya. Sing pertama, kuwi iki yo sugih. Sing keloro, wayu. Wayune iki kaya namanya masuk. Sing ketelu, saka keluarga sing baik-baik. Nah, sing kepapat, soleha, rajin, seneng nyambut gawe, pinter ngaji, wis pinter sembarangan ngomong kowe. Iso ngargai kowe kowe lho. Nah, nek sing cewek sing model kaya ngono kuwi, wis seneng lah. Wis buru-buru segera mulih rene kenal lo bapak. Wah, langsung mbok jodone ya, Pak. Yo ora noleh, kuwi nggo bapak. Ben bapak nambah siji neh. Akeanmu. Wes wong tuwek seloyo ini iki.